nuwèni sing mbok butuhake. Apa kowe kepengin pujining Brahmana kanthi sesajen gedhen-gedhen? Bakal tak wujudi Bratasena. Aku ora njaluk apa-apa. Sing tak jaluk amung pamujimu muga-muga bisa andayani sedyaku lan para Pandhawa. Miat langening kalang managara pandha muncar. Bratasena, aku arep mbok kapake, aku mbok junjung dhuwur nggir. Bratasena, aku dono nggir Bratasena. Wah, Matsapati kakekku. Aja kliru penampa. Anane kowe tak junjung kaya mangkene sabab aku ngrumangsani yen wong kagok ora bisa nyembah, ora bisa ndodhok. Ora bisa basa. Mula kaki sawang jakate putumu Bratasena. Isih jejeg apa wis daya? Yen to isih jejeg, jagakno yen to aku bakal kasembatan Bapati Alas. Nanging yen to jagating Bratasena wis daya, aja jagake balini putumu Bratasena. Iya, nggih Bratasena iya. Saka pamalasipun kaki isih ngadeg jejeg jagatmu. Isih manter tejamu anyada lanang. Ya muga-muga kanthi jejeging jagatmu, mantering tejamu bisa kasembatan sedyamu ya nggih Bratasena. Ajeng aku nyuwun pamit. Bratasena Praetna sing ati-ati yo nggir. Wah, putuku wong bagus, putuku wong gagah, wong sentosa. Waduh. Rikata sang Gatotkaca Angkro sesumbar